Ndak tak Semar kowe ora manut karo aku tak bumi angus karang kadempel. Oh, nek ngono kuwi urusane karo komandane, Mas. Sauni-unine sampean, ha. Ayo arep piye? Kelek ambune kok batang. Ora kuat tak minger wae Bagong wis kono terusno rembuke. Ayo. Aku ora wedi nek mungsuh dapuranmu. Ming derajate ngaceplik ora ndone kadegayan. Sing ngomong sapa? Ha? Sing ngomong sapa nek Bagong ra ndek kadegayan? Sing ngomong sapa nek Bagong ra ndek kadegayan? Menungso ora tatanan. Bagong. Piye, Mas? Cetha wis dadi palange Prabu Jailengkara, nggon arep mboyong karo bapakmu. Lho, aku ki anake. Aku ki dewa menang e. Tumrap bapakku aku ki dewa menang. Aku dewa menang Murba Asesa. Kira-kira bapak ki iso tak prenggake supayane manut karo kowe apa ora? Lah nek bapak ora manut ya wis sak karepe sing arep tembungi. Kepiye ta kowe ki? Mertamu kok ora ngerti Subasita, mertamu ora ngerti tata krama. Ngene ya Mas, ning tanah Jawa ki beda karo ning tanah seberang. Ning tanah Jawa ki beda karo kanane negaramu. Ning tanah Jawa ki hukume wong nyilih disili, nek tembung nyilih ora disili, ya wis aja meksa paripaksa kowe golek silian liyane. Nek kowe takon ora disauri ning tanah Jawa ya wis aja bolak-balik takon. Mundak mengko ndadake perkara sing ora prayoga. Iki ning tanah Jawa aja ta padake ning kutha, Mas. Melek matamu kowe. Dhe mripat ora digunakake, bedakno kanan negaramu karo kanan negarane wong. Nek kaya ngono kuwi lara atiku.